Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wala alihi wasohbihi ajma'in amma ba'. Nuwun para rawuh kakung sumawono putri ingkang dahat kinurmatan, becik ingkang katemben rawuh napa dene ingkang sampun lumebet ing panti dahar saha lelenggahan wonten ing lebet bidalemipun Mas Wilianto, kula ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng rawuh. Mahargya anggenipun panjenenganipun Mas Wilianto saha Mbak Dian Kristanti, lumantaraken anak kula sing gandeng dhewe Ino badhe lumangkah mapak kadiwasan jati. Mila panjenengan sedaya para kadang, para rawuh kakung sumawono putri, kasuwun tambahing donga pangesti. Mugia panjenengan dalem anggenipun neteping dharmaning asepuh purwa madya wasananipun tansah kinalisaken ing rubida sinanding kabegjan kamulyan karaharjan saha katentreman jati. Saya sumulur rejekining berkah nikmah paringipun saha ginanjar yuswa panjang ingkang manfaat. Selawat saha salam mugia tansah katur ing ngarsa junjungan kula panjenengan sedaya Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kacetha anggenipun paring tatanan, tuntunan lan pranatan ing agesang menggah kula ingkang ngimani kitab suci Al-Qur'an kinarya kunjining slamet fi dunya wal akhirah lan mugia kimawon kula panjenengan sedaya tansah kukuh bagoh tan mingkuh ing salwiring kiwuh anggenipun netepi dharmaning gesang anggayo slamet ing fi dunya wal akhirah lan ugi dalu menika kinarya rerenggan anggen panjenengan sami rawuh paring donga pangesti tumanduk kang menggugati ugi atmojo ingkang ditepun tetaken kanthang kadang kula sagukuben micil saking sanggar budaya sangguran ingkang salajengipun tetep nguri-uri budaya ing sanggandaping panji-panji caring catur laras. Thank you.
Let's go.
duwe apa? Aduh. Gini gini. Kowe melu aku, melu aku. Aku ah. Iya to. Aku njaluk Mimi. Mimi apa? Mimi Buti. Oh, Mimi Minti. Mimi sik ngelak. Heeh. Jantenan. Bisa nyubles. Renek guneme. Pripun Rama? Lah kene lho. Nah. Kowe iki ben aku kok ndamoni sing sunat nggih. Heeh, ben iki jaban ana ben garing. Geng garing. Bendang waras. Senenganku ngene yo. Ngene kana. Iyalah. Ya tenang. Napa jenenge sing sunat? Iki. Ino. Ino. Ino to. Ino. Ino. Basa Jawa jaman biyen yo. Iki nek terusane. Apa? Ino sing dirusunati ini. Ini. Iya iya iya. Perlune besok Salim. Bakale sok nek gedhe pacaran ambek tante ya, Nak. Aduh. Napa ora leh ye? Selak. Melungset kabeh nekuk-nekuk. Sampun sunat. Sampun. Sakit. Sakit. Oh, sing disunati apane? Leh. Wae piye? Sing disunati apane? Ki mau urung tak ajari jane kudune tak ajari ben cerdas. Wong elek-elek wong ngene iki ragilku. Delok, delokan praene. Uyuh. Kayak jaman aku padha belang ngono karo tuwek kuwisut ngono wae. Lah lek aku padha ambek iki, aku mbok gudho. Ya ora. Lah iki sing di sing disunati ro. Apa? Iki sing disunati iki sing senengane kruto. Manuk. Lah, iki. Oh, manuk ah. Lho, aja dikenane. Piye? Kowe takon apa? Sing disunati apane? Sing disunati iki senengane kruto. Manuk. Nah iya iki besok cek pinter bakul panganane kroto ku mau. Masa kene iki. Kowe iki di apa jenenge kowe disorot karo kanca-kanca saka. Milu jeng dalu riyen nggih Rama. Ya iya no. Dumateng para tamu undangan sedaya kemawon Bapak nah. Ibu. Kowe ning kene aja nyeluk Rama kaya biasane. Oh, wedi yo nyeluk Cak Wong Mas ngono. Oh iya Kang. Heeh. Kang menggugati sinten iki Kang? Menika adik kula. Nah. Niki ya namine Pak. Putane sing atha lho nggih. Ya Allah ngaruh iki lho. Pak Yuyanto. Ya, tau nanggap dek nginan dhisik kae. Biyen. Entek tandure ya male lali ya. Sunate mase iki. Sunate mase iki. Heeh. Oh, layak. Nah, kae kae sunah sing lha iki wis degok. Oh, kuwi. Ya, kuwi sing sunat aku sing remong. Nah, yeah. Soale biyen iki sakjane pas apa rabine ya kepengin nanggap awakmu. Terus. Lah kowe gurung lahir kok. Iya sih. Jana. Kowe ngarep ngaterne apa nggo ngenteni kanca-kanca sing iki. Enek uga apa pundian kae? Sinten menika? Bapak, Bapak Du. Lah. Lah, nggih kadang wilu sing dalu iki. Iki do tengok iki sing pesen ngremo kembar. Wah, kembar cangkeme jembar. Kembar iki tiba loro padha. Kok kembar cangkeme jembar iki lho. Tak kira kembar cangkeme jembar. Salah kuwi. Kembar iku senajan mingkem dik ketok. Om. Loro maksudnya tegese padha. Padha, padha ngremone lah padha. Busanane padha. Padha, heeh. Dadi diarani remo kembar. Lah ngono lho. Iya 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 iya. Yo, kowe ngatur ya apa? Ngaturne apa niki sing penak? Lah iki hiburan niku. Request. Nah, request lagu apa sayang? Mboten. Mboten sing penting iki senengane langgam nyemek-nyemek terus di koplo nang kene. Iki pengendang. Iki? Lho. Oh, sesuk ngendani mama ya ngremo. Ya, heh. Kendangnya aku. Oh iya, jantenan. Tapi ya, ya. Iki adek di bawah nih sih. Iya, sing nyemak-nyemak kan ayo. Oh, baru kamu melaku-melaku kayak seragenan ora apa-apa. Ma, aku lah melaku-melaku gak disangoni kok. Gak apa-apa. Gak sangoni, lu. Sangomu ini rawur orang yang nampani aku. Iya. Nyumun ting-tingannya selendro mawan mas. Sesuai karo sing disunat. Nggih, napa niku? Oh iya tak rungokne. Pucung Mas, pucung. Bapak pucung. Lha, duduk. Nah, sakmono ah. Hei. Yo DM sik to Mas. Maksud DM iki yo diatur ro gedhe-gedhe wong sak. Yo ora kaya ngono, wong jenenge wong BM aja disalahne wong yo kesehatan kok. Heeh. Dur. Burung. Eh, masih ngono nyumet. Aku lo gak kaget. Ye, kaget toh. Ben kaya iko lo kaget. Aku kaget. Nah, ngono kae. Dor.
Mangga. Sido sak piro rek? Aku bingung. Gini yo. Nyapa kok bingung? Heeh, ya. Saben dino mikir manuk. Hah? Bingung e saben dino mikir manuk. Ya manuke gini yo mbok pikir. Kodang to. Manuk kodang. Tak pikir manuk sing senengane kroto. Kang gawe kreteng ati. Manuk ing greget no ati. Greget ni ati. Iki teko solai, apa teko oceane? Ya teko sak sembarangi lo mas. Oh teko solai bareng yang greget. Teko solah bareng oceh ni. Tu gale manuk mui lo. Oh. Jan wes lek kadung mutah. Hujan angel tatanane. Angel tatanane. Kurungan biro e gak bejat. Gobet gobet. Nora mendoy mas. Atuh. Allah Norah mendo sun pikaku lute bendo sesekarang ini pun podang kuning mas. Waduh, sing ngegongan, sing ngegong keturun ki mau. Ya salah, gonge Pak Ngaliono. Oh, jantenan kok. Wis gonge adoh putuke rek nglati. Gonggongane keceng iki. Jantenan. Sinami angrabi pasugatan kang sampun semadya nggih. Kakang Bapak, Ibu tamu dan Terima kasih.
terus iki. Napa? Neno ne na ne na neno na ne ni no terus piye? Tek mu tek tek ku tek tek mu tok no tek ku. Ora ngono iki. Apa? Tek tok tek tek gung tek tek tok tek tok tek gung. Oh, lah krungu tek mu tok no tek ku. Lah ya sing gung ku mang tek ku. Ah, gendok merah. Setunggal lelakon sampun spesial kagem adik Ino. Heeh, iki sing digital. Weh, bisi disunat. Muga-muga enggal dangan. Ngene. Kowe tau tak jak buwuh ning manten? Heeh. Tulisane iku apa? Selamat datang, terus selamat menempuh hidup baru. Nah, terus nek nang undangan ulang tahun? Selamat ulang tahun. Semoga panjang umur. Nah, nek mantenan karo ulang tahun iki digabung piye? Nek mantenan kan selamat menempuh kehidupan baru. Semoga panjang umur. Nek kanggo sunatan cara diramu ana awawane ngukara ngono piye? Selamat membentuk model baru dan terakhir. Piye? Bener ora? Kok iso terakhir? Lah kowe gelem apa ora dibentuk neh? Engko lek rusak. Lah iya gelem ora? Nah kowe ngono ku ngeyel, biyen lairno anak sing kaitan niku swara tenan. Kowe tak kandhani loroan sunat ora percaya. Gak percaya? Lah ya loroan wong bayi piye-piye totoan nyawa mangsa. Gak iso masih sunat totoan nyawa ya. Totoan nyawa batasan mek diketok pucuke. Ya ora masalah pucuke, sepanjang sejarah tidak ada ceritanya orang sunat dua kali. Iya. Aduh pak ngapok bu, wis pisan iki ae. Bareng gue. Aduh pak, wis pisan iki pakmu. Bayi urung selapan mujak proses. Lah piye? Ya jangan salahkan bunda mengandung. Salahe? Salahkan bapak yang menaruh burung. Nah masalahe kowe gembol kroto lumangka. Ki sedulure sing ngarep apa? Beksan remo iki mang ya wis katitik nek kabar samapta ing jati sawet go ing diri. Ning kanggo kae wis kadung ning kono ben ra nganggur. Sapa kuwi jenenge? Ya. Di kanggo kanggone apa ngono lah. Sapa jenenge mau? Mbak Vi, Mbak Vini Viti Viti. Coba jenengmu, Dok. Iya to, iki kok ya. Suko. Eh. Aku mang diduduhi Suko. Apa? Vidya. Vidya. Ya, kupunge picek. Apa? Aduh. Kupunge budak. Apa? Leru. Aku ngomong. Vidya. Sing bener. Lah ya jenenge Vidya. Aku ngomong apa? Vidya. Lah wong kurang ae kowe kok ya ngejak geger. Ayo. Ayo. Dek Vidya, diaturi. Sepoti sing boisa. Aku tak ngungak remo. Nung ding nung ding nung glung glung. Glung glung glung. Boy. Gokong. Oke. Bertemu lagi dengan Vidya. Sing mang ngawan. Piye? Aku toh. Kowe dhe ya. Buat adik Ino, tak dongani maneh ya, Dik ya. Semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Pinter sekolahe. Kelas pira saiki? Kelas 5 SD. Eh, muridku, Mas. Kelas 5 SD. Oke, lagu spesial buat Ade Ino.
Terima kasih.
Hujannya kurang situ. Oke, para rawuh kagung sumawon putri ingkang dadi kinurmatan katitine ingkang katuraken kala wau ujaring kondo ing bebukaning adicara bilih dalu menika kepareng kanca-kanca saking Caring Capur Catur Laras Campur Sari Ringan utawi Campur Sari Ringkas Catur Laras ingkang mijil saking Junrejo pasipun wonten ing Sanggar Budaya Sangguran niko badhe ngaturaken salah setunggaling tari khas Jawa Timur. Nah niki isik nenggo konco-konco pun siap kamerane Mojorejo TV. Sampun samapta ing jati sawe gong diri. Monggo para kadang seterusno budaya ingkang dalu menika ngrawuhing hajatipun Bapak Yulianto. Sareng-sareng midhangetaken gebyaring seni Campur Sari Ringkes Catur Laras. Dene seni Campur Sari Ringkes Catur Laras kapangarsan dening kula piyambak Cak Pentol. Dalu menika seni Campur Sari Ringkes Catur Laras sinengguyung dering kadang-kadang Bromo Profesional Sound System. Soho pagelaran menika dipun liput langsung dening kadang-kadang kula saking Mojorejo TV. Wonten ing bahargian dalu menika anggenipun Bapak Bodong Yulianto sarengan Mbak Dian Kristanti netakaken Kang Putra Kinase Mas Ino badhe ngandhapaken widodari kekalih ingkang badhe ngaturaken Remo Gaya Pria.
kasih. Aduh, karo panas ya Mbak Endang. Aku neng kene tambah panas. Waktu hari ini lah. Di sini kelihatan ya Mas. Aku sudah kayak Syahrini belum? Kelihatan. Kayak apa saya? Dari situ princess ya. Princess. Princess kok brengosan. Princess apa? Nggih. Wilujeng dalu para tamu undangan sedaya para biyoto sinoman. Panggian kali campur sari ringkes. Ringkes catur. Carur. Catur laras. Wow. Anyar iki, Mbah. Iya bisa iki. Oh, perdana iki. Iki perdana. Penglaris. Makanya aku dijak. Biasanya diselipno. Biasanya aku diselipno. Aku di... Oh ini, Mas. Mas ini. Oh, nggih ya, saya itu lah. Duh, ya tak cedekane aku cek dijak terus. Wes rapi apa urung, Mbah? Wah, ya cocok. Walah lah kok. Kan aku perawan ya, Van. Ya, mumpung urung payu aku di tak payok-payok nih. Payok nih. Saiki sampean iki sak payok nih. Ya. Lah iki dijak terus. Ayo sapa sing Joko, ayo. Belum menikah? Oh ya, nak mau enggak sama saya? Enggak mau. Sedih aku. Sak gendera. Ya Allah. Kurang apa aku ini? Kurang bangir. Aduh, alah nggih. Mas yang dikitan semoga menjadi lekas anak saleh nggih. Cepat sembuh. Apa sih Mbak kok cepat sembuh? Lembo. Apa sih ngono ku? Mbah apa sih Bang ngono ku kok disunat? Mbak Pental. Apa sih kok disunat? Oh dipacai. Oh cek anyar. Aku lo enggak tahu ndelok. Aku mau. Mau. Lek iku mborino. Oh enggak oleh kok sawanen ya. Enggak oleh dosa lho Le. Dosa lho Le. Catur laras. Wes. Babak apa? Aduh, ketunu ya. Wes, wes panis pan enggak sida pan. Ya, bisa. Catur laras. Aduh, suaranya kaget nanti. Tahu. Oh, melok. Melok apa yang mau suaranya? Ayo, ono anak turbone suaraku. Campur sari. Josi dewe ya. Niku pamu sike. Jos asik asik. Si Dani sapa pimpinan iki Mang Mas Galo? Heeh. Mbah endi Mang Mbah Pentol? Heeh. Lek pentol ngono gak puenak e. Mbah pentol gak puenak jenen. Dawuh. Mas Galo aja. Aduh, penak suara aku rek. Kenean triple lho. Mantul. Dung. Jos. Mas Galo. Yo. Yo. Siapa itu? Niko. Sari sak karepe dhewe iku kok ute ya muni kak kok de ya gak muni kita ada pemisahnya ini lho iya ada tulis di sini subtitlenya ya sanskrit Mbak aku tak mimik sih enggak apa-apa ya enggak apa-apa aku haus bentar ya Mas jangan di syuting ya saya tak minum ya piye to mimikku Ibu sugeng rawuh nggih kagem ibuke kang sampun rawuh. Wis jan ya iki kayak latihan. Kayak latihan. Lah iya. Latihan kok golek duwe. Lah rono rene. Lah kan ombo ta Pak? Oh iya. Kuwen aku isi lek iso iki aku engko salto. Oh ngono ya. Iya. Tenan ya. Tapi bokonge dhisik.
Wis. Ayo bareng-bareng madhe mantep kapung gayane. Me.
ndrodos lebu niki. Sampai ndrodos sih enggak sini saja Mbak Endang. Ada di dalam-dalam sini. Oh, di dalam. Ada yang jalan-jalan. Ya jemek kabeh awake. Iya, ngono. Ada pesan kah dari Mbak Pentololo? Ada kagem Mas Bodong niki disuwun nyanyi. Oh, itu dia. Siapa Mbak? Sinten? Mas Bodong. Mas Bodong. Oh, udele Bodong. Iya, paling. Andelok aku. Mas Bodong. Sri Huning. Sri Huning iki dumateng Mas apa Bapak Bodong monggo pinara kan pinara kaning mana terpikir. Oh, monggo menawi wonten. Oh nggih, wakilipun Bapak Haji Supangat monggo. Nggih, monggo. Penusahi sini-sini Bapak monggo. Kula malah wui sini-sini. Lah iya awake dhewe iki lapon ngene. Jan karo isi nak dhewe. Lah iya lapon ning kene. Aku lek enggak isin ni sini ngene enggak oleh duwe, Mbak. Iya ya. Nggih, monggo Bapak Haji. Loh, Ren. Oh, Rene lah. Kono-kono lho, Mbak. Aku pisan. Aduh, aku isin no. Isin. Duh, isin aku. Loh, Rino, isin. Monggo, Bapak ngersakaken apa? Pesene mau Sri Huning, ngerti. Ora, ora. Ana nggih nyekarke Mbak nggih. Oh, gak aku wis malah iku. Sampeyan ae lho sini. Aduh, isin sang Wuryo ya. Men aja ndelok lho, Mbak. Aku tok iki. Iya, wis. Kabeh loro. Ora jonggrang nggih. Nggih, Rara Jonggran Mas Alvan. Nyanyi ki Ambang nggih. Nggih niki Bapak ya. Bapak Aji monggo. Pak Pentol ngendi? Rara Jonggran. Monggo. Monggo Bapak temriko lho. Kersane ketinggal kamera. Napa? Dalem napa niki? Rara Jonggran mungkin nggih. Jonggrang kowe dadem kudut karwo. Iya Bandung aku darbebe bono. Apa bebanamu wong ayu? Sewengi tutup dadi. Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Roro Jonggrang kowe pancenan tenan ora mokal aku nandang kasmaran prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita goyongan cukup bantu kowe. Oh,
Tobat-tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu Pengging Prabu Tamarmoyo. Duwe aji sekti Bandung Pandawasa. Roro Jonggrang manuta sundhut karwa. Joko Bandung aku nerima mono. Candi Sewu sawangi kudu dadi. Iya Jonggrang pamundutmu tak turuti. Lanjut Sri Uning Mas, ini kok pesenane abah banget sing nyanyi di suwun Mbak Endang. Nah iki. Oh. Tapi Sri Uning men sapa njaluk? Lah. Penak dek samana, ya wis. Aku melu. Piye? Aku melu. Aku lek nyawang kowe terus durunge mbangir nyawang sebelah ya aku piye. Iki biyen ketindian lho, Mbak. Ora perkara ngono, iki jane lek diarani pesek aku ora trimo. Lha apa? Hidungnya tidak tumbuh. Oh iya. Heeh. Sri Uning, catur laras. Ada. Musik kau tumpah
Matur nuwun Mbak Endang saha Mbak Rino ingkang sampun ngaturaken tari Remo Gagrag Pria versi campur sari ringkes catur laras ingkang dipun pangarsani Mas Galuh Wahyu Pamungkas. Wah, disengguyung dene Mas Erwin, Mas Aska, Jajang, Mbak Reni saking tim Mojorejo TV. Terima kasih banyak banget. Wah, jantenan. Lina jengaken candhakipun. Nah, iki bar reman saiki tak tokne mbokne sik. Mbokne. Kok kate bleset suaraku. Vera, Andika. Kowe tak tok ning remo pisan iki aku karo sapa jal? Yo karo Mbak iki. Aku bedhi aku. Bedhi. Bedhi aku. Bedhi. Dan panjang dan aman. Aku tak tari remone sampun. Nggih, saiki tak nuruti adikku lanang. Oh nggih. Iki ngersakake. Sak riko mbok nyanyi, mbok tampil tak delok. Heeh. Lagune sing lawas e mbok ya. Lawas to. Heeh. Lawat banges. Heeh kuwi. Rondo. Rondo apa? Kempling. Enggak, aku kadoan bingenane. Kadoan. Nang marani Rondo Banyuwangi ning Probolinggo tangkep. Lah iya. Sebabe? Hah? Pape. Roh lek aku sing tak parani tiba sing nangkep iku ya kenalane. Jenenan. Catur. Catur laras. Laras. Iki sing mimpin sinten pemimpinnya? Anakmu apa putumu ya? Oh anakmu, anak. Iya anjane. Aku tadi putak-putak nih aku ki masih muda loh. Lah ya gue nyeluk iko lek gue lek di anak berarti nyeluk kae ku Mas. Iya, gak apa-apa. Ya guru ragile mbah dokmu. Oh iya ta. Heeh lah ente sawange. Sawange. Lah kaya ronggo. Oh iya. Ada omongnya. Mas Narjo Imam. Piye kabare cah bagus? Reuni keluarga besar mong-mongane mak. Ana Mas Juli ngado ae. Endak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Katingaren tindak wae ora numpak taksi. Gelang nopo anting-anting, jauh sumelan
meh keliru. Mundi Mbak Ayu ngono kuwi kleru. Kleru. Sing bener tindak pundi? Apa kowe lek tindak-tindak jalan-jalan iki terus ora nggowo ndas? Ya nggowo, ning ukurane dudu kuwi. Ndae lek medeni terus tindak-tindak ndase kari. Tingil-tingil. Heeh, ting eh? Tingil-tingil. Aku seneng kempling mau apa? Hah? Kempling. Nganyeli. Heh? Nganyeli. Aku wedi lek keliru. Keliru apa? Yo. Nganyeli kuwi mau. Jan aku wedi teratap meneh mau jan. Tapi yo pancen kowe iki jane masih ra rondo yo nganyeli banget. Aku wis gak rondo lho Mas. Wis ero aku. Sumpah ora aku. Aku wis ero aku. Ero to? Heeh, mamula aku ra tau WA. WA yo ora apa-apa karo anake kok nyapo. Lah yo kuwi. Jane enek sing ngresake lagu no mboten iki. Monggo Mbak Bilih ngresakaken lagun. Bapak Ibu, para tamu undangan. Utawi badhe nyekar piyambakan mriki nggih nyumangaken. Eh, sing nyekar sapa anggitmu jumalegi ae. Nyekari nyanyi lho Mas. Oh, nyanyi tak pikir nembang. Bajune. Oh, kokongku gatel rek. Aku ning sore, aku padha kukur-kukure bareng. Nggih. Duwe putu penyakite padha mbek yaine. Lah piye wong ya gur kuwi kok. Dadi lek nyeluk kowe kae eh paman galuh. Heeh. Jantenan. Iki paman. Paman. Pripun iki Mas? Lho dibacutne no. Bacutne. Wonten pamundutan lelagon, monggo bilih ngersakaken. Mas Narto, mau wis. Kowe teko telat. Kurang sore. Berarti saiki kari nyangonine tok, Nduk. Heeh, padang kuninge sampun wae. Kari ngegibe sing kowe. Kowe kudu apik karo Mas Narto. Kudu apik. Oh, kowe lek main ngalor operatore dheke gak apik digawe benging terus. Oh iya. Tiga suara cilik tok iso. Nggih, tasih sareng kalian Chandra. Ya. Apa mang jenenge? Catur Laras sama Chandra. Chandra. Aku kelingan jenenge bojoku lho Mas. Eh. Biyen jenenge Chandra terus mati. Eh? Sing jenenge Chandra kok mati. Oh, gak iki terus ganti. Ganti to. Heeh, dadi sapa? Dadi anu Jamil. Jamil jare mati. Lho kok lak tak pateni. Oh, iku kok jane mbok pateni. Jane bojoku pira sih rek? Lho kok jan tenteki yo. Kabeh lek gak lara mati, lara mati. Wong sik ping telu lho. Lho aku dadi mbahmu ae ngutik kowe awakku panas. Lah
Anggite aku ki pak geblok apa piye? Lah iya kuwi. Iki sinden pak geblok ya kowe iki kok ya. Arep anu ngertur ka boy. Aku dikira. Ora ora. Iki ngene iki bulekku biyen anu lho. Tukang remotop. Ono Butati. Butati kae pengreman top jamane Mbah Matadi. Nggih, barengane Mbah Walim. Heeh, barengane situke. Situke. Mbah Sarti. Mamai cakai gue jauh ngawur ya. Iya iya iya. Enggak. Apa sih? Lagunya apa? Lagu terbaru. Nah, garapannya sopo gue. Kitir Sumilir. Niko kowe lagi ngaturaken wilujeng rawuh kagem para tamu para kadang. Nah. Wis. Mas. Dalam. Aku seneng sing ana anu iki. Ana klewere. Heeh. Jen. Suka aku. Iki tak siapno nggo sing nang ngesor kono mau ben bisa sak paran-paran. Aku wis nang dhuwur ae saiki ora nang ngesor, capek aku. Oh, capek. Capek. Aku juga capek. Ya kadang-kadang aku ning dhuwur, kadang-kadang ya kowe ngono. Oh, kalian kabeh capek. Kita nyamping aja. Lho. Apa sing diomongne iki jane? Mujair. Mujair mangawan iki lho. Monggo catur laras. Ingat sampun kundur, ngaturaken sedulur kundur matur sembahun doa resine pun ingkang dipun paringaken dening sedaya ingkang menggugati ugi para biyoto sinomanipun.